Ndelok tanduranku kucai lho, kok yo ketuwekan kok yo elek malian. Lah wis iki tak guntingi ae. Iki aku yo enek endok barang, wis tak bumboni brambang, bawang, lombok ngono kae tak iris-iris. Iki sirku tak gawe telur kecap ngono kae lho. Njajal enak po enggak? Aku penasaran yo an. Wis iki minyake wis panas to. Barno bumbune tak jegurne. Mari ngono banyune dimasukne yo banyune aja akeh-akeh. Aja lali uyah, gula, nyedap rasane dijegurne. Lanjut kecap kambek saus tirame. Lak banyune wis umob baru ndoke diceploki sitok-sitok ngene iki lho ndek banyu umupe. Dadine kayak digodhog tapi digodhog ndek bumbu. Akhire iki engko bumbune ngresep sampai teko jero. Iki dinteni sampai sat yo. Kelak sampai sat baru kocene dilebokne. Tapi kan kudu diirisi sik ngene iki lho, diirisi dadi papat kocene. Iki ndoke kan wis sat to. Dadine iki gerek ngenteni apa alume koce no lho. Wis lak koyo ngene iki wis mateng iki tandane, wis mantap iki. Iki pokoke iso ngentekne sego ngene iki. Deloken penampakane koyo ngene iki. Iki mau jan enak lho. Dimakmes ngambek sego anget ngambek kerupuk ngene wis enak. Iki mau tapi kepedesen. Ge aku kan ra seneng pedes tapi enak janan.